Tinggal dolan. Ning omah aku nyapo dadak ra oleh. Ki nyandi iki. Ning mosok ngene iki. Apik men aku ra melu. Tahun baru, cah enom, ra oleh nyandi-nyandi. Grup ngapa-ngop ning omah. Walah, tahun baru, ra nyandi. Olah ning omah. Cah enom padahal. Nyapa mama aku ya ra oleh. Wah, ra oleh. Mamaku dadak ra ngolehi barang. Tohir ning omah ra ya? Tak telepon njajal telepon menawa enek. Kowe kok ning kene? Wis suwi. Kowe dolan to? Aku kuwi kesel. Aku iki bendina gur tangi turu, mangan, turu, tangi neh, mangan, turu. Aku iki kesel gak lerene rasa dolan. Kowe mau jane ning kono iki wis suwi burung to? Anu, suwi ning ngono to? Suwi. Bung nyamuk. Tapi aja mau ngomong sapa-sapa ya. Ya. Gampang. Sing penting Kok nek ra tawe duit, mesti cahe omong-omong. Kan cahe ember. mangewu. Gur kuat sak jam. Ya elah mangewu nek. Dadi 2 jam. Gur kuat 2 jam. Keren. Nek iki kuat 2 dina wis. Aku weh tak sarapan sik ya. Iya ya. Tapi tenan lho ya. Ya aja tak omong meneh sapa-sapa. Iya gampang. Tenan lho. Iya. Tenan. Iya. Iya. Pokoknya tenan. Iya. Laris manis Tanjung Gunung. Tanjung Kipul. Aku duwe ya. Dalah iki ora rep. Aku lah nggih Mas dino. 2 dino, 5 dino. Aku sih aku. Oke, monggo. Es malah liwat.